Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, kula Nurul Sofik saking kelas 11 IPS 3. Ing dina niki kula badhe nembang Asmaradana. Do garwaku penuh hati, siro kari orang ingsun anemahi layon den becik pamomongira mring para putra nira donyawa atmaja ningsun dadya kariya raja. Nggih, niku tembang Asmaradana. Nggih, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.